Maskul Sengop. Ini loading ya. Loading bersama New Arista. Sama New Arista. Ini loadingnya ya. Ini subwoofernya masih belum diturunkan. Masih belum diturunkan. Cek ning kono. Wah, mari ketok anggo. Ini subnya tetap CLA-nya dari Vasco Singop. Halo Lur. Halo. Peh, ya iki lho saya dari Merapi Channel lho. Ya iki lho. Ya iki lho sing nganu iki YouTube-e. Eh, yang YouTube terkenal kondang ya iki lho. Cak kondang iki. Merapi Channel lur. Aja lali di-subscribe. Ya, iki tak iki cak kondang iki. Merapi Channel. Pasco official ya iki wonge. Sayangane Klut. Terus iso dilokan. Ya. Koma budal sampe ora, Kang? Gunung Pegat. Hei. Hei. Wah, Pak Mangirono. Oke. Hei, budal koma jam piro? Tah telu. Wah, jam telu punjul titik setengah jam berarti. Pasang sih nang James. Oh, James an. Halo. Kalau kita. Siap. Kita. Tak inceng kan? Klo Channel. Halo. Sukses lancar. Amin. Belah kowe iki mesti kowe iki nir. Gila. Loadingnya bersama New Arista. Lah aku ya Jawa ya Indonesia ya padha ae. Wong Jawa ya Indonesia ae. Medok lho bahasa Indonesia. Ya iya medak. Ya iki lho rasine sing nggae Vasco official ya iki lho wong iki lho. Wonge lho. Kok njaluk videomu wae. Ya iya ta, modele ngono kuwi. Njaluk kancane. Asline kok pasang ning dindi mesti enak, asline dhewe njaluk kancane. Ya konangan apa ora we? Konangan. Wah, modelmu. Alhamdulillah asisten kok. Nah, kabeh-kabeh asisten. Iya, bisa New Arista Vasco Sengop. Kabeh kotake tarik kabeh. Turun wae. Wis takon nari kok. Ki wayange wayang rasa-rasa iki. Ora segera rusak kowe. Lah iya kuwi lho. Solaris go pecel sak pinjuk cukup. Lur. Pasco Sengop karo New Arista. Dolali didelok iki lho. Mening iki. Aku mau keluar dari Pak Sjor Sparo. Jom. Anu, masih batok ngitan. Karuh lor kidul kowe iki lor aku. Dah, wis kuwi. Karuh lor kidul kuwi. Loading masih loading dulu ya. Nah, ini drum-drumnya. Drum-drumnya. Diunggahkan. Drum-drumnya. Ini baru ya? Aduh, pusing. Nyar masih? Baru darat tadi pakai. Wah. Lampaknya masih nempel ya. Saya ngoke gak carry ya? Enggak. Gak carry ya? Wah. Wonge carry. Wonge. Wonge carry ini saya ngoke gak carry lur. Pas gue sengok. Ini berarti apa ini?
ade dingge dhuwur dhuwur kene ya iki ya. Anu kontrol. Apa Mas? Mas. Aku nek awakmu gunane seneng lir lir. Nah, ini ya. Ini barang barunya dari Vasco Sengok Audio. Nah, ini ada 1 2 3 4. Ada 4 ini. Kontrolnya. Di unboxing dhewe karo jurakane iki. Lah ya tas teko ek. Di unboxing. Kontrol baru. Gua sih rosa yoan. Lur ceker dusan. J anyar. Ah, sawas. Nah. Lo, si anyar spikone ning ngono kae, Jian. Tas kok iso mong, Pak? Nyar ya. Nyar langsung digawe. Gak ngenteni sesuk-sesuk, Lur. Buka dulu harus jurakane. Eh, kepake belanan. Mainan baru. Tenan. Mainan baru lho. Ini dari Vasco Sengok mainan barunya. Itu kabeh enak papat lur. Kabeh papat. Nanti aku kesel ya. Ora kesel kan malah kesel. Hahaha. Iso tengok jas. Jas. Kapan kontak? Kontak. Iya, baik rek. Teh. Dia kira kira kontak juga ya. Ada yang baru. Keret, keret, keret. Tak ikut kau. Ngene iki lha enak sing butuhne ya di Lego apa, Bos? Eh? Oleh to. Ya iki lho. Lha enak sing butuhne lur, oleh panggan karo jerakane. Wis to. Jerakane po enak ae. Angga oleh. Ning aja takok pira. Takok pira nyang bose dhewe moro dhewe. Langsung hubungi jerakane dhewe. Kontrolannya ini. Mending. Ya. Tengene sing anu ya, De. Di syuting mulai lemu atau cilik. Kita
Sebenarnya bahwa 80 KVA Thank you.